Rancangmu di gondol? Eh, gondol lah. Oh ya, Ros. Lah alah, kepet bae mek di gondol tok iki. Lah marai nek mau ngangkat juga kesuwen lho, Reng. Wae malah ucul neh. Becale peko. Walah, ngono ya, Ros. Wis tak panen pakaneh gurne. Ye. Neng, enak kau entok kelar bayi. Wah, jadi batuk terus. Iya. Wah, tak kubuti neng. Antuk bayi. Sesuai keinginan murah. Oleh-oleh kau ini bak nih. Adalah sem. Tayung. Ereng, udah mau ya entok ya? Udah batak kan? Eh, iya, Ros. Wis. Oh, alah, Reng, Reng. Mangkane to, aja kesusu ngece dhisik. Yo pas to, beane mbok gawe rambutmu gondrong. Cangkemmu bibiri dane yo ayune raimu yo cek terus aku BH kowe sempak jangan-jangan sing di bugil lho. Ya. Yo sing ngene iki lho. Bocah lek pikirane mesume. Kakean delok NXX. Ngono jarene pemuda harapan bangsa. Lah terus ngene iki lho. Lek ning donya tuku 10 wong kaya kowe, negara mumet nata golonganmu tok. Iya. Lha ngadhe ning kene mancing e. Ono lek kok sitrumi to. Gek piye karepe? Iku ren. Kae lah. Wo. Lah ning ngene carane enak didia susah dikita lho, Reng. Yo iya to. Adewe mancing kene sugo ngliwa e. Lha kono penak men karek nyetrumi. Yo wis modelan mung koyo ngene iki lho, Reng. Sing marai habitat iwak ilang. Sikat ae lah wis. Oh ngono. Oke. Eh, Reng. Tapi aku tulung dongakno ya. Ben menang. Masalah iki kok aku sampai gugur, terus mulai tinggal nama. Aku yo tulung ya. Keluargaku kabarono. Lah alah, wong mandak ngono ae. Lek pamit kok wong arep budal perang ae. Lah piye? Lah nek ora, ora maneman we. Ora. Eres. Beh, nyapo neh to yo yo. Semangat, sing tenang, aku ning gurimu. Oh yo dancuk. Beh, jane maksudku piye to, Mbah? Lah piye-piye to? Lah kae tak pancingi, lah kok malah mbok setrumi. Yo ben to, aku lho golekne lawu anakku. Lah rumangsamu bekal ini mbahmu. Ora leh disetrumi. Lah mbok kira sing golek lawuh apa kowe tok? Oh, lah kowe cah nom wani kelas tok kurang duga kowe.
Wah, lah kayak hati ki. Mike Tyson melawan Holyfield. Lah rumah sama aku bawa wani. Lah rumah sama aku bawa wedi. Oh, dijar-jar ini lah kok malah ngelama. Ngitek telek rapen. Dek tak umbel iki. Oh, lah iki. Nek cara serata emangi modar no. Tenang, Res. Gua hadir. Ampun, Kak. Bah. Nek wani aja karo cara stok. Iki lo gareng tanda ngono. Aku rapin tos. Ya kok nantang wong tuwek. Walak ora we. Kok malah sini-sini to yo yo. Ya kowe kok malah melok-melok to, Reng. Ampun, Mbah. Iku ora kena dibicarakne secara kekeluargaan to, Mbah. Ora kena. Iya kiras, biar panen toreng. Lalu nasibku dewe rong karuan, kau mikir nasibmu lo. Ampun, Mbah, sepurane sing wake. Eh, semeneng kurang lagi jane. Kita emang ngongkon, bahkan aku diurawani. Raimu diurawani no. Iya, reng. Ampun, ampun, suara yang jerit-jerit ya. Ampun, kayak kok dicekin Mbah Tonggeng ya? Wah, iki. Ampun, Mbah. Duh, no tunggu. Hop, Mbah. Hop, mandek. Hop, eling wis tuwek, Mbah, eling. Dan kok imbeli rasa melok-melok nyil wae. Tuman, kowe yo ngono lho, Reng. Ras, wis ora wong tuwek mbok jarak. Yo ngene iki oleh-oleh. Tuwek on nek kan ditotok romo. Lah iya. Wes nyil ngalyo duduk rusamu. Aku mau ngalih, Mbah. Iki colno dhisik. Colno sing iki. Iki to. Awak ora dene. Ongko ora kowe. Tuman. Antai karmu piye? Eh, Peng, maksudmu piye? Bekku karo Mbak nih, bocor lagi sampai wong nangis. Ra trimo aku. Iki sing jarake bekmu karo dek iki lho sapa? Eh, Peng. Wong lanang dek kene iki, mek kowe tok. Lah nek ra kowe sapa neh? Wes, kowe ngaku ora? Nek aku tak delokne masa. Lah karmu piye? Oh. Tolong! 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 Lawane jogrok ana. Kasih kowe awakmu yo sapa? Lho iki, uang sing cipok kowe tak loro. Sing siji ning meeting, sing siji ning cangkemmu kok bungkem. Wes, Pak, tenang ya.
tak urusane dhewe, sampean rasa melok-melok. Hengil, awakmu nek gak ngerti menengo, Mas Gepeng iki malah sing nulungi aku. Ya Allah, nyil ruwono, ora mau kegir banyu. Ini lebih sampean iki aja gampangan percaya karo boyo model ngene iki. Wong iki lho, kelakuane padha pake. Kowe pake piye to, Nyil? Yo ngentupan kuwi to. Lho, lah kok nyerunyam kowe, teko wong tuwek barang. Mas Gepeng, nyapa Unyil malah mbok tonyoi. Modar yo ben. Wes malah geger dhewe-dhewe. Ya sik no, aku tak mulai sar. Piye to kok mulai? Lho Unyil piye? Ya urusono dhewe, Unyil kan ponakanmu. Kere. Siti Maku ah jalan ke Taman Nasmoro. Hei Bolo, oi Bolo, jane sih buat tekoi sopo tole. Ya wakmu tuh Bolo. Bolo, rumangsamu bolomu apa piye? Iya. Lho Mbak, aku arep takok. Omahe Mbak Siti kuwi ndi? Siti sapa maksudmu? Siti Marpuah, RT 9 RW 8, Jalan ke Taman Asmoro, Robora. Oh alah. Siti warung toh, jalan ini lurus mentok. Emang mentok kono toh bah? Ora, mentok belok kanan, enek pos, belok kiri. Wow, oma sekitar kono kui? Yora tole, awakmu cek lurus sampai ketemu pom. Wow, oma ada ngarpe pom? Ora. Piye toh? Tekon yuk jawab ora terus. Jane ropo ora to, Mbak? Ora. Walah. Traya wong ruwet kok, Bolo. Ya. Pancen wong gantok e blu. Walah, kebangetan. Arep liburan yang luar negeri gagal total. Aduh, diantai beli sopo yang mata dasku. Dik nih.
enek apa to dik ni kok nangis ning pinggir kali. Ketok emong so ketigo tapi hatimu kok mendung. Loh mu netes koyok banyu udan. Hei, iki wis musim rendeng ya bolo. Gantoi bener lho kok pandah merongos ning kono to kowe. Tak setrum diasmu iku. Iya. Wis dik ni gak sah digatek. Tukang kurir kuwi mang pancen gak diaturan. Iya, Mas Tonggeng. Lah sampean kok ning pinggir kali? Apa arep bunuh diri? Kaline iteki. Tak golekne kali sing luwih jero apa piye? Jahat, Pen. Ya iya. Entone lho kena apa? Dicek kok iket mang ora jawab lho kok. Iya, maaf sepurane. Aku sesuk kan arep jalan-jalan to, tapi karo pihak perusahaan dibatalne. Walah. Ngono to. Yo sing sabar dik ni. Iya. Sing tenang dik ni. Sok tak gak jalan-jalan diri. Sampean karek milih ning Hong Kong, ning Malaysia, ning Singapura utawa ning Taiwan. Sik to Mas Tonggeng, sakjane aku dijak jalan-jalan apa didadekne TKW? TKW. Gak suka aku. Tenan lo ya, aku sesuk dijak jalan-jalan ning luar negeri. Jangankan kok ning luar negeri tuh dik, ning luar angkasa lo sampean sesuk tak jak. Mbahmu lah kok buat anak mbak nih lo. Piye loh ki, kenapa mbahmu noe? Iya, yeah. Bawang loro nih. Rek. Oke. Tenan to Mas Geng, aku sombok jalan-jalan yang luar negeri. Iya iya, tenan. Apa to sing gak kanggo sampean? Bih, rasane aku kudu gulung e. Ya ya, gulung berduaan. Ini harus gak beli tapi setrumnya ini jajalan saya. Iya gak beli keren. Iya iya res mata nih setrum aja kuti nih mbak no mbakmu bongko porang kan kok tangkemu ya res bongko bongko tapi minimal ki kecet-kecet ya res bongko no oke. Aku kok kudu gulung ya tekang mas? Ini lho dik nih, tapi nek gulung, ojo neng dur suket. Lah neng di to kang mas? Tapi neng dur. Kenapa to kang mas? Gak popo dik nih, aku cuma bayang neng dur anu. Tapi
tapi seturunnya kok mudah kuda. Loh, Kang Mas, kenapa tuh Kang Mas? Loh. Mbak Ni. Oh.